Walid itu gendut kan bapak Khalid. Makanya Khalid sudah di panglima perang lah ya rontok. Wong anak sinten. Khalid bin Walid bin Mughira. Niku rumah kalipol. Nah kalipol niku Quran niku ngendikan Dzarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malam mamduda wa banina syuda. Mboten niku lho. Sing ayat setunggal e. Wala tuti' kulla halafim mahin hamazim masyaim binamim manail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Iku wonten songo mboten niku. Pokoke jare tafsir-tafsir songo tapi urung tak hitung. Songo nak nak betul songo itu je. Walatutik kullahalafim mahin hamazim masyaim binamim manail lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da dzalika zanim angkana dah. Pokoknya songo ke. Muhammad kowe aja anut wong sing tukang sumpah. Halaf iku tukang sumpah. Kullahalafin mahinin sing orang itu hina. Kullahalafin mahin hamazim masya hamas itu tukang melecehkan orang lain. Masyain yang sering berjalan dengan membawa adu-adu, woy tukang fitnah. Masyaim binami. Manail lil khairi, tukang menghalang-halangi kebaikan. Mu'tadin terus melewati batas. Athimin banyak. Anjen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah awaluha wa akhiru. Nak cara fikih ngarang kitab kan al-awwal asani asalis arba atau awaluha asaniha. Kalau Quran turut wala tuti kullahalafim mahin hamazim masyaim binami manail lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da dzalika zani. Nah pas zanimu tersinggung Walid. Miso-miso dene. Warani mboke diwarani, mboke ku ibu. Bu. Muhammad tu nyifati aku songo iku bener kabeh, aku yo paham. Manjane aku wong kurang ajar, aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu, bener kabeh. Kecuali sitok. Jadi ku Muhammad nyifati aku iku zanim, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad ra ngarah bodoh ni lucu kan, padahal dene kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo sapa sing hafal ayat iku terus belajar sak tafsire. Jaman niku ora ono jalalan, Kang. Ora ono jembrak, ora ono. Jaman niku. Dene wis paham. Zanim maknane ngaku-ngaku. Zanim da'iyin lin nasab. Dene niku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku mimbani maksud suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni, ibuke diancam. Mboke lu den tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing wolu paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku wolu iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak arah goro, dene ngomong Muhammad iku ora ngarah goro. Jadi wala tuti' kullahalafim mahin hamazim masyaim binamim manail lil khairi mu'tadin asim utullim ba'da dzalika zanim. Akhirnya ibu yang ngaku, ngene lho. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu ku impoten. Impoten ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku iku akeh, dunyane bapak ama akeh nasab terhormat. Famat kanat nirra'iyya min nafsi. Akhirnya aku iku dipajangi tukang angon, pokoknya butuh itu anak, ya kue itu. Mulanya kue darani kuras, dinyek Quran, mau ngaku-ngaku. Fabu katil karo'i bapakmu, tukang angon itu. Kurang ajar Muhammad, omongan kok kabeh bener. Kurang ajar Muhammad, omongan kok kabeh bener. Lek Quran ora sekedar beneng, note ku yo enak. Nek wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan ngomong bener nganggo sajak kan angel kan. Ngomong bener sing nganggo napa sajak. Nek ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo napa sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak ngomongnya ngendikane Quran tetep nganggo sajak. Wala tuti kullahalafim mahin hamazim masyaim binamim manail lil khairi mu'tadin asim utulim ba'da dzalika zanim. Cek nganggo mem kabeh akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy.
mergo bapake napa impoten. Mangkel sekolah mboke. Bu, kok iso aku diarani wong kures mok sekedar akon-akon. Cek critane piye? Ora tak pateni. Ngarep. Ngaku mboke. Jong bapakmu sugih tapi apa? Impoten. Inin, ana kiai maca anin. Inin niku napa? Impoten. Iku Quran. Dadi wong kafir iku iso paham.